Enggak iso wae dagel. Lah, wong-wong tekon, "Mbak, kok enggak pakai tai lalat? Ini sudah pakai tai kirek." Lho iki lho jenenge tai lalat. Tai lalat, tai kirek gede. Apa aku iki isih kurang ayu? Apa kurang seksi? Thomas. Kangen suarane kangen guyune sing bisa nyadeng wong bisa nyawang riko hangsune mah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula teng mriki napa teng mriku? Di mana? Mriku nggih. Oh siap. Selamat malam, mohon izin Pak Bupati Bolo Dewi. Sesuk nanggap neh mesti Pak Bupati apian buat ngene. Pak Yes sih. Pak Yes sih boloku kentel. Apa Pak tenan? Yeski wis tau nanggap sampean. Alah iki ngene lho, Bro. Berarti Ning kan sampean wayang CJDW kan urung. Sesuk iki engko mudhun di DP kan. Oke, matuk. Aku yo apa sing ngono. Slopan. Iya adem. Musiknya 3 2 1. Suwi-suwi lara untu mbok. Kok saya Jak nyanyi kok salah. Wong bagus sing kene lho wong wedok ning kene lho, Bos. Tingak-tinguk ra belas. Isin aku nggih grupu mau ngejaki. Wong yo padha-padha ngimbange kok. Tapi iki sing kene Mas. Kamera. Sing ngono lho. Sing ngono. Iki lho. Nah, iki ben Wayah grupku kok semalah ning kono. Yo kene. Yo. Anake sapa we? Kuwi lho delon. Aku tahu ketatap ngene ku terus leset. Hari manis, kurang manis tambahi gula ngono ya. Oke, semuanya. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Asik. Wes yo wes, dong riko mikir sing kuno. Sekali lagi. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Udang coklat meneng dinasti. Tepuk tangannya mana luar biasa. Hadir nuwun sewu macange. Nggih. Alhamdulillah menika tasakuran R3 yaitu Bapak Tony Hartono. Nah kula sing semerap niku anu Pak Dekran. Lah pakmu kok apal Pak Dekran Pak bareng. Dekran ini sing bolak-balik betina dalane banyu. Lah iya Pak Iki Dekran Pak Sokran. Pak De Sokran. Lah iya Pak De Sokran Murya Kran iki tunggalane adike kuwi duwe kakang jenenge Sanyo. Lah kuwi duwe ponakan jenenge Pipo. Wokat bulet. Niki acarane lak tasakuran. Tasakuran. Wong syukuran ki kebak rasa syukur ki kebak rasa barokah lan berkah. La in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabila syadid. Ya. Artine apa? Delok golone Google gimana iya. Niki nuwun sewu jenengan pun matur napa dereng. Pripun? Pak Bupati Pak Yes. Nggih. Sampun ngendikan kali kula. Nggih. Dadi lek emang masyarakat iki kan masyarakat kabeh Lamongan di sini. Lamongan. Ayo ku hadir ngimbang. Ku apa ning kecamatan to niki? Ayo kecamatan to, ning kecamatan niki pun dawuh kali kula Mas Percil, lek masyarakat ngimbang acara ngeten iki remen saestu acara ngeten iki didamel benjing sing damel Pak Bupati teng mriki saulan ping kalih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Seneng napa seneng?
Seneng kabeh lho Pak. Sesasi pindho berarti awakmu wis nampa DP. Rencana. Rencana. Kuwi berarti tunggale Umpama iki tembung iso balik. Ning alhamdulillah kula merasa bangga Nggih. karena jalan-jalan Lamongan sakniki pun halus mboten kados riyen. Alhamdulillah. Diomongi kok. Masa to? Diomongi. Lah kok kuwi wargane kok Loh, sampean ra ro sing ning ngarep, sing ning ngarep, sing ning mburi. Hah? Sing ning mburi lho, apik Bos. Aku ngomong ngene iki sebab aku sering ning Lamongan. Sampeyan ra ro. Lamongan ki ning Babat. Ya. Sampeyan ro Babat? Babat. Enek wingko. Sampeyan ro dikenane nggawe wingko gedene sak lapangan Bos wong Babat. Lah. Masa. Diomongi ya. Dari sapa? Jarene sopir-sopir. Wong Imbang iki lho. Wong Imbang. Hmm. Kuwi enek bayi lahir cangkeme iku rong lapangan. Wah, Ora enek. mangan opo le? Wingko sing sak lapangan kuwi mau. Kok cepet men. Cepet aku. Iki acarane syukuran. Kula niku ngeten iki pun ningali masyarakat ngene iki pun remen. Kula teng wingking mon foto kali tiang kali niku sing sitok enom sitok tuwek. Loh, Piye Pak rasane Ah. bedane piye? Bedane lak sing enom foto mringis sapi, sing tuwek ompong papat. Ambune remason bisa nanti jane wong iki masuk angin kok piye. Nek sing enom ambune Rexona. Iya. Tapi niki kan wayangan seje dhewe. Nggih. Benten kalih lintune. Wayang Beda. sedih. Digarap sing apik cah nom-noman ben remen lak nggih ngoten to. Waras. Napa melih niki teng Imbang teng ngene Pak Kran. Pak Tony Hartono. Enggak aku kancaku Kran kok. Aku kenal karo Pak Sukran iki lho. Lho, aku Pak Tony langsung. Wah, penak Pak Sukran. Lah kok sampe nak Pak Sukran? Aku mlebu ape njaluk apa-apa dikai Pak Sukran aku. Aku yo njaluk Pak Tony yo langsung diwenehi apa-apa. Kowe ora mangan ke mau, godokan ke mau. Sampeyan modar apa dereng? mau sing ning buri ke mau to? Panganan komplit. Komplit. Walah, Apa ya? telone atos sing ra. Kuwi sing godhok. Sing godhok Iya, kuwi. sing Wong godhok. telompuhe ngono untumu kuwi lho marep sugih lagi. Untukku gagil. Tapi luar biasa. Njaluk apa-apa dikai karo Pak Sukran. Njaluk apa ae? Loh, mau njaluk kopi, kopine Pak Sukran ditokne ning buri. Aku njaluk teh Pak Tony langsung ditokne yo. Aku njaluk sosis, sosisnya Pak Sukran. Berarti panganan lho, panganan lho. panganan. Aku langsung njaluk ndok. Ndoke sapa? Ndoke Pak Tony. Ndoke Pak Berarti Tony. ndok pitike Pak Tony. Ning mriki daharan sing ngeco niku asem-asem, Bos. Asem-asem. Asem-asem. Wis jajal wis. Wes, Piye kuwi asem-asem? enak rasane asem-asem, enak daginge. Sak mene-mene to. Heeh. Cilik-cilik ngono to. Tapi oke. Nah, ngono. Masalahe awake dhewe ngerti lah engko wedi lak kolesterol. Nah, Iki menjaga kesehatan. kan Betul. mangane miyayeni. Nyayani. Nyip Sithik-sithik sing penting entek oke lah nggih ngoten to. Betul. Niki mangke wangsul dibetani kali Pak Sukran. Jawani apa? Digawani donga. Penting, Bro. Donga itu sangat penting. Napa meleh lak niki acara kados ngeten niki sing hadir lak kathah niki. Kathah. Sing dongane wong sakmene mbiyane iki. Buak sak lapangan iki. Ora Iki kebak salapangan. Ora mung sing ndelok tok, bakul-bakul ku yo melu ndongakne. Sementing ora nek es teh lho aku lho. Aja trauma karo teh, padha-padha Padha-padha golek pangane. golek pangane. Hmm. Tapi alhamdulillah kowe niki pun sakniki sedanten alhamdulillah Bu niki nderek kula sakniki kowe pirang taun le? Hah? Iku mboten pamer lho nggih. Nggih, Kula mboten nggih. pamer. Jenenge seniman ki lak diapa-apani penggawean napa wae. Nak dilakoni kanthi ikhlas niku angsale kathah. Kaya Barokai. Leres. Niki alhamdulillah nderek kula melaku pirang taun le? Ala lagi wira. Agek setahun lho, Bos. Setahun. Iki wis tukon-tukon lho, Bos. Alhamdulillah Mas. Cak Slentem niku. Nggih. Mulane sampean niku mangkat wayangan terus karo kene. Wah, cocok. Dadi dhewe. Wis Nggih. pengen nomor kuwi. Nggih, lah niki pun asal nggak ada mobil kalih niku. Kalih Loro. langsung tumbas langsung kalih. Slentem mobilnya loro. Kalih sakniki. Omongno Mas wong kene ben doro aku melu sampean niku. Iya. Mobilnya loro, serene kirane garasine akhirnya digane dhuwur bopet, Bos. Dadi Omong sing apik to. Lah, nyapa? Kuwi mobil anakku. iya. Tapi kalih tenan loro. Yang penting kan duwe mobil loro. Iya, Iso tak remote tok. sementing bersyukur. Bersyukur alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah, kebak rasa syukur bakale wong dadi sukses kaya Pak Tony Hartono. Bengi iki kebak rasa syukur nyambut gawe urung apa langsung disyukuri. Ha. Entuk akeh syukuri, sithik syukuri. Alah, Kaya ngono sing iki. ngomong sapa sithik ya gresula wong saiki. Tenan. Awakmu ora roh ke masalahe. Kowe wis omah-omah apa rong? Lho, wis Omah pirang tahun? aku wis sawi, Pak. Piro? Wis 11 11 tahun? sasi, Pak. Lah 11 sulan. 11 sulan ini rentan le. Wong Iya, Pak. dolan ibu-ibu yang di depan ini, yang luar biasa. Karena kan kemarin tanggal 21 hari apa?
Hari Kartini. Lah iki lho ibu-ibu itu luar biasa. Tepuk tangan untuk ibu-ibu yang ada Cantik. Ayu-ayu, Bro. Kartini ngimbang. Nggih, Kartini ngimbang niku ayu sebabe ayu apa skincare kuwi terus perawatan. Wong wedok saiki lak tanpa nek skincare lencu wajahe tamune. Ngono kuwi kira-kira regane piro ya, Pak? Lho, aja kaya bojone iki lah tukane skincare go 15.000 ki skincare pondot. Wih, beda. Kuwi berarti sing mbok sawang kur wajahe tok. Iya no, wala wanita itu dari nuwun sewu lan jenengan ningali tiyang setrine saking pundine. Ya saya wajah toh. Iya no, aku Weru. Menilai seorang wanita itu ada 4 kriteria, Pak. Oh, apik men iki apa le? Oh, men toh. Ngilmune. Bojoku siji wae ora kowe nganti papat. Ora mas 4 kriteria. Lah, Menilai. Oh, dalangi 4 kriteria. Panjenengan 4 kriteria sing piye? Sebagai laki-laki harus bisa menilai 4 Ah. kriteria, yaitu dari wajah, dada, perut, bawah perut. Oh. Ada 4 Pak. Wajah. Wajah. Wajah kuwi ibarat kota Magetan. Apa le? Makin dipandang makin bikin gregetan. Oh, iya. Wajah. Terus. Ya. Terus Sing apa? Kedua, Kedua, dada. dada. Dada ibarat kota. Apa? Ibarat kota kuwi Endi? kota Surabaya. Surabaya. Tegese Surabaya apa le? Apa Surabaya? Mosok awakmu takon. Ora roh aku. Aku takon aku ora roh ae. Surabaya ki apa? Suka diraba makin berbahaya. Oh iya. Berbahaya. Berbahaya. Surabaya ku weteng. weteng Weteng kuwi ibarat kota Semarang. Semarang. Semakin mendekati daerah terlarang. Oh iya. Lagi sore. Nah, bawah perut. Apa? Bawah perut ibarat kota Sidoarjo sing terkenal lumpur lapindo. Apa? Sebelum tempur dilap dulu biar tidak kenduk. Ngawur Mas aku. Kowe pleset-plesetan kuwi. Lah kuwi wanita. Pak. Lah lak pria kowe ora laki-laki. Laki-laki yang ngono kuwi lho, Pak. Ora, lah laki-laki kowe Pak Sukrani jenenge Kota Gorontalo. Opo? Gurung diapa-apane telatih. Dia ora iso apa-apa. Lah kesel nyambut 70 gawe ke terus. atas. Lah iya nyambut gawe terus. Tapi nyambut gawe niki terus. lah sing penting lah niki teng mriki niku piye carane masyarakat sing hadir iki Hah? ora mikirne utang, Ah, ora bener. mikirne mekar, Bener. ora mikirne bulanan Bang bungawan. plecet barang. Plecet ben ora mikir. Pokoke bengi iki digawe happy. Happy, Digawe seneng-seneng ora ketang sesuk mulih. Sik bayar utang. Iki ora apa-apa. Ora apa-apa. Pintere Pak Toni. Nggih. Pintere Pak Toni nyeneng-nyenengno tangga teparone lan masyarakat Lamongan dan sekitarnya. Aha. Nyenengno dono rasa. Dono rasa, dono weweh lagi kata Nggih, teman. ora. Coba kalau kamu nyanyi sing kepenak aja nganti ngisi sini aku. Iya. Lah mongko nyanyi bareng. Iya. Kowe nyanyi dhewe sing kepenak aja ngisi sini aku ya, Le. Oke. Nah, itu ini mas aku Sendang Rejo iki, masamu ngimbang Lamongan iki. Nadane apa? Nggih nada apa musik ro ora? Loh, ngerti. Iya, iya. Lah awakmu kok ngerti musik? Ya ro lah kayak keyboard, bass, drum. Aku paling ngerti tok ora ngerti carane ngenggo. Ya ro no, Pak. Ngene iki apa? Gitar. Sing ngomong sapa? Apa? Kukur-kukur. Lesetan kowe. Ya kukur-kukur, ayo. Ngene Apa iki, neh? Ngene iki. Suling. Salah. Apa? Tiup lilin. Ya tanganmu nyapa kok ngene? Ulang tahun ya. Ngawur. Ayo terus sampai ayo terus. Apa neh? Ayo, mau aku isin aku. Ah, wes. Ngene iki? Lah itu. Tukang pijet. Salah. Apa? Piano. Sing diomongne iki musik nyapa kok iso tukang pijet. Tapi kok itu. Ya. Yo, piano. Nah. Sik lah drum kleru enek ngene kok, Pak. Mancing karo ngedram. Salah. Apa? Mancing karo jejeg moro tuamu. Lah biasa. Lah sepotku mancing didisi ya tak jejeg karo mancing. Iki apa? Oh, alah, bedekan ngawur iki sih. Iki apa iki ya? Oke. Apa ya? Apa? Lah kita. Oh kendang lo. Salah. Apa kuwi? Mususi beras. Oh, musuh si beras. Jare sing musuh sing kita apa piye ta? Berasnya 10 kilo. Oh. Ya. Berarti iso agak nada. Loh, apal aku nak kena. Coba. Solmisasi njaluk model piye? Ya. Iki Solmisasi. iki lho. Solves. Solves. Mudeng kowe pucet kowe nek tak jak omongan ngene iki. Iki lho, komposer, dalange komposer. Awak dhewe aja sampe ngisin-ngisine. Kudune paham ngono kuwi. Iya, solpes. Njaluk
Model B, tangga nada. Tangga nada. Yang sing model B. Tanggane wis ora ngerti kok tangga nada. Tangga nada sih piye aku karo. Tangga nada sing penting Sakinah Mawaddah Warahmah to, Pak. Alah, rumah tangga kuwi kok tangga nada, aku rumah tangga kuwi jenenge. Nah, Kaya musik piano. Musik, heeh. Mamane. heeh. Do re mi ngene. Heeh. Wa wa wi wa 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 wi wa wa wi wa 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 wi wa wa. Wow. Mosok enek kucinge musike. Kuwi Suarane Kuwi keyboard. apa? Suarane keyboard. Keyboard apa? Wak iki lho apa? Wa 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 wi wa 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 wi wa wa wi wa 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 wi wa. Wow. Aku sing jajal. Ya. Aku kan gak iso suaraku kan angel, Bos. Iya. Lah suarane kan penak. Ya. Ayo, coba. Wa wa wi wa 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 wi wa wa wi wa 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 wi wa. Wow. Penak. Jajal kok ngono jajal. Coba. Wa wa wi wa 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 wi wa wa wi wa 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 wi wa. Wow. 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 Malah koyo Lah kucing. ini terus. Lah malah koyo kucing kok ngene-ngene kok rumah sakit. Bolak-balik kok. Iya, iso. Iso. Sebarang. Nyanyi apa? Nadane, Mas. Nadane. Wa wa wi wa wi. Iki lho bener iki lho. Wa wi. Mami. Jajal iki mulai nada bukan nek wawike lho nada opo. Suarane apik saiki. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Suwi. Nyanyi. Aduh. Ini loh Mas, kita sebagai umat manusia Indonesia yang beragama harus mengawali dengan doa, diakhiri dengan doa. Awalilah dengan bismillah, diakhiri dengan alhamdulillah. Ben uripe saya barokah. Amin Allahumma. Amin. Jamaah rahimakumullah yang baik. Alah. Wi. Bocah koyo Bismillahirrahmanirrahim. Amin Ndonga nyanyi. Ngenteni to. Oh tak idoni lho, Dok. Cok. Anatapateye apa tikena apa dia apa tikeku apa tito apa tigut apa taye. Iku lho nyanyi opo kok iso apate. Lagu tai. Taimu. Lagu tai. Nyanyi liyane kok rumah aku. Jaman kere sambat ning koncone basa sukiro kanca diblek wae ana duit kok diemplok dhewe ngono kuwi kanca sing kepiye yo matane Gak rekom lagumu, gak rekom. kancaku akeh lho ngono kuwi Nggonku lah bar utang ape utange koyo WhatsApp e ndrindil, basan dikeki, basan disaur lah kok diblokir. Nggonku ngono kuwi nggonku. yo ngono kuwi esuk dunia awakmu sing sabar Nembang sing apik le. Timur Leste. mosok Timur Leste Timur Tengah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim si lagu gambus ya Yo. Siruit takbar Amaril asmar Bari'il ghamar Hadihil mambar Kuwi aku wae, aja awakmu. Kadang-kadang biasanya ngono kuwi Nah Siruit takbar Amaril asmar Bari'il ghamar Hadihil mambar Dawartil fi Furuil awsar Mahat atari Nah, awakmu telak kowe. Tak potong 500 kowe. Wow, wis lunas rijik duwe lewesan. Jane bose kono apa kene? Aku wedi ning kene iki man kene. Nyapa? Kene iki lho mangane walang wedi lak diselentak ndasku. Aku mangan ning kono iki panganan apa to walang Mas Percil? Itu banyak Tak protein. pangan. Protein apa urung dimasak tak pangan malah nyelantik mban cangkemku kok. Makanan yang dari hutan, khususnya ning
kebon-kebon kuwi banyak protein kaya to walang. Terus Ungker entung kae. aja mangan entung. Lah nyapa? Aku dengenane mangan entung awan isuk metu kupu akhire. Ya ora ta kowe? Roh. Kalau roh dalange. Ora mangan oseng kangkung. Isuk metu mak keleper isuk amene toilet. Aku Nah kuwi hewan-hewanan. Iya. Lah aku mangan oseng-oseng kangkung. Hah? Isu-isu metu sulak. Oh, ora mungkin. Kuwi tunggalane ngene mau. Ora mungkin kuwi. Iki ora mung awake dhewe tok. Sinden ya digilir, yoga digilir, musik digilir, dalang ya digilir. Dadi Dalang kok digilir. Oh, gak iki aku njaluk sinden sitok. Sing ko Sidoarjo timbane badok. Sing ayu. Oke, sing ayu. Mari ngene sing ayu, mari ngene sing ayu. Iki tak golek ayu, sing paling ayu. semok, semrohai. Iki sing kelas SMP kelas 3. Datang dari mana, Bapak? Sidoarjo. Kota Sidoarjo, lumpur lapindo sebelum tempur dilap biar tidak kendur. Iya, siap. Yuk kita panggilkan satu sindennya dari Guyon Maton. Yuk, Wayang bareng-bareng Sisi masih Dewi. bersama Wayang Sisi Dewi. Nada nih. Silakan saya. Hop. Nada. Pakai nada. Nada. Pakai nada. Oke. Ojo lancang. Ojo lancang ret. Aminor. AM, anggur merah. Anggur merah. Aminir. Aku Luar biasa. Suaranya seperti ini pasti ngomong apa? Tepuk tangannya mana? Oke. Lagu anyar iki, Pak. Anyar. Suwe-suwe omonganmu kok kemerutu kaya Baladewa. Gimana? Iki mesti kecepet lawang sinden iki. Ora mungkin kecepet. Aku iki Lagu apa tuh aku iki? tukang tambal ban. Jangkrik. Tarungane tenanan lho kok tunggal tambal ban. Lagu sing liyane. Ayang-ayang. Oke. Ayang-ayang. Nah, terbaru. Kang Mas kowe sing sayang alilo aku. Yuk, ngatek, sing nyanyi ngatek. Kang Mas Mustika. Hop. Gak situ. Iki gegedan iki. Kok gak situ piye kadung Lah mas suarane penak, bahasa ngatek lah kok koyo tong. Gak situ. Lah salamu yang nyeluk dari Posierno SMP. Lho iya ora cepet biasa. Pak ora apa-apa Pak, iki wis kadung ngati. Iki jane sinden apa wis setruk. Kuwi jenenge Cengkoknya bos dari India lo tadi kan tambal ban bocor di India. Liyane gane to, lha sing cilik-cilik lho kok kuwi sik. Lah awakmu dari saka Sidoarjo. Yang dari Aduh Sidoarjo abang mana? bukan maksudku begitu. Masalah setuju bukan berarti tak mau. Kasih effortnya saja, bisa kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. TikTok ya, TikTok bareng-bareng ya. Pak ngono kuwi imajinasine awake Pakai cuwilik ngono Pak. gendang aja ya. Pakai dang aja, Gendang pakai dang aja. Tak dang ding tak. Delon koyo entung ya. Bisa koyo entung. Kontong to, keciliken. Mentok. Mentok. Iya mentok. Iya bener. Aku tau roh iklan ngono kuwi. Pucuk. Ya iki Sing arepol kayak gue. Nesu. Kendangnya saja ya mas. Tak dang ding tak. Yo, yo. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah setuju bukan berarti tak mau. Cuma dikit lah bisa. Cuma kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Hop, ayo raimu. Lah kok iso tak tolong. Ya jarene aku musike, timbangane ora nek musike. TikTok kan gerakan. Ya, ya, ya. Kalau iso ngilangno Gerane piye pucuk-pucuk gerane? kan iso. Ayo. Ayo. Awakmu. Aku. Aku koyo ape nabrak truk tronton. Ora apa-apa tak dilepet ben saya cilik. Kira penonton-penonton yang iso TikTok, nang jarene iso Aku ngomong isone TikTok. Aku
Kari manes pito lagi gak iso anyar iki ketok. Ya, efeknya apa Pak jenenge, Pak? Ngene jenenge apa to? Apa Statue. Nesuan iki. Kok nesu? Sindel nesuan yo Saya kan enggak tahu jadi Saya itu enggak tahu. Ya makanya jangan maido kamu itu Loh, ya. siapa yang Maida? Bahasa Indonesia kok maida kuwi lho. Tadi saya tuh dandan di sebelah sana pakai kebaya cantik kok mbok kira metu. Dalang iku tangkem kok mentok. Lah, Iku Pak Dalang. mundur-mundur ini. Mudar. Tapi tenan. Yo, Ngene nek sing ngene. Tapi tenan lho. Ayo. Ya Wah, Don, madhep rene. Wah, iya. Lho ya ta. Mau mundur-mundur ki ngene. Ya, mundur-mundur. Nek enek sing ngene Mas Pecel. Eh? Enek sing ngene. Iya enek sithik. Iki jenenge lak jaman saiki jenenge Son Herok ya iki lele. Horek. Orek. Bisa gak? Iso, ayo. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah statue bukan berarti tak mau. Jual mahal dikit lah bisa. Cuma kasih effortnya saja makmur. Lesene panganan mataku. Geraknya matamu. Matane dhewe-dhewe nyapa matane kancane. Effortnya saja. Enggak apa kok nyulok kancane. Lesene matane kono. Aku yo manut karo awakmu jenenge matamu. Saking semangate. Ya semangat tapi ya gak matane kancane, Mas. Tutorial satu-satu dadi ngene. Bener-bener iso. Ayo. Kudu energik lho ya. Ya, ya. Contohnya ngene, delok nang. Iya. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah statue bukan berarti tak mau. Jual mahal dikit lah bisa. Effortnya saja. Mbak. Nyapa, Pak? Oleh sebek ngalih ya. Pas mbok tadongi iki lho. Kayak ngembes gitu. Uangku sing energik lho, Bang. Lah kowe apa kok ya ngene ngene kancane kangelan gaene. Gayane mek ngene ngene. Ayo. Aja cerewet e. Alah. Ayo. Ono es dijejer-jejer. Maksudnya? Pak Yes ndang nyawer. Pak Yes bareng. Mbak Yes sik dahar kok lak ya rene to. Pak Yes iku meneng-meneng iku TikTokan yo masalah kok cek enak. Ayo, manut aku. Mari kene nyanyi lho ya sing apik. Ya mo. Wah, kocok sidet kono nyanyi ora gelem lho. Kan Pak Yes diaturi ngriki dipari ngek. Iya, mari kene. Ayo. Lah Dekran. Ya sekali. Dekran yang ngurusi banyu. Mate Pak Desokran kuwi lho. Ayo. Ayo. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah statue bukan berarti tak mau. Jual mahal dikit lah bisa. Cuma kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Asik. Bocah iki nyanyi apa kok iso gumun aku nyanyi kene tayu kene. Pak, ini mundur karo ngene. Kok iso lho, sembarang iso gumun aku. Suaramu penak wong lemu. Disuwi kowe. Yo. Sabar, Bos. Ya ngono kuwi kancaku ya senengane ngono kuwi. Ojo resek. Wis jane sinden apa preman kowe iki asline? Sidoarjo Surabaya. Ojo penon nyepelekno. Lho, apa sing tak deni? Lho iso lho ngono ngomong ngono kuwi. Nantang karo aku. Peno. Peno kuwi apa? Peno kuwi. Peno tanggal ban to, peno. Supeno. Ngene lho. Supeno Jombang tembel ban to, Le. Peno kuwi kowe. Lah aku percel kok peno iki to. Jenengku percel. Maksudnya peno kuwi artine kowe. Kon ngono lho maksude. Ora kon. Ambek peno, Ayo. Peno kuwi kowe. Lah ya iki sapa to iki? Peno to? Heeh. Lah lek rene piye? Lah ya peno-peno to. Iki kira iso no. Nah aku tetep aku bosok kene. Aku peno, aku mbarek peno. Sik to, penone sapa? Kowe apa aku? Ayo. Awakku Piye to penone ndi to? Jarene kono kok kene piye to? peno. Ah. Aku. Lah iya to, peno karo aku to. Heeh. Ya ya aku karo peno. Kleru, Pak. Kleru. Piye to? Peno kuwi kowe, Pak. Peno kuwi kowe. Lah iya aku penone to. Heeh. Aku ne sapa? Ya aku. Aku ne loro, moji sitok. Jarene aku ne kene kok tambah aku ne. Nek kono sing tuwek ngomong karo aku kon, nek karo sampean peno. Kon, Nah, peno. kon. Ya bener kuwi. Bener. Ya toh, kon peno. Lah lek rene. Ya peno. Lho, peno neh. Peno. Aku ne sapa? Jangkrik itu kok tenanan. Aku ya aku. Iki mulak-malik
lambene lecek mari aku peno iki lecek. Maksudnya ngene lho, kene iki nak ngomong karo aku iki aku kon. Anu ya bahasa Indonesia. Nah, kamu. Ya. Kamu sama saya. Oh iya wes, ayo nadane, coba. Ayo Adik, nyanyi sing ngono. Lah. Ape bathok apa? Tok air masak Kaya wong gering. aja. India, Mas. Oke. Nungguin ya. Ngenteni awakmu nyanyi kok. San sana na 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 san shana na na care pawan shan shana na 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 shan shana na na care pawan Indian titik. आकाशी कोई में काफी मैं उसी गिरने की काफी था मेरे जैसा कोई नहीं या जग में यूं फीता चुन न सके कोई मुझे चुन सके ला कोई मुझे iku Ora usah dia lagu kene lho sing senengane wong kene lho. Wong kene sing ngerti. Apa suke sake iki apa kono. sini aja Cacah sing ngerti Iya, lho iya, karo oke. gamelan iki lho. Ngene iku mau barang gamelan oke, lagu dangdut oke campur sari. Banyuwangi apa-apa. Kaya greges barang kuwi mau ya. Slendro. Iya, iya. Mas, slendro. Pak Keran nggih ngeten iki lho cangkem lek boten tindang dikai dhuwit. Nyalahno kancane. Enake jangan asem kecaut. Nyapa didawakne? Enak wi. Kecut. Sambel kemangi, Iya. Pak Yes. Nyapa to celak-celuk. Nyapa lek Pak Yes? Lho kan Pak Yes. Oke, dari Pak Yes. Matur nuwun. Pak Yes, matur nuwun Pak Yes. Yes. Anu sing urung Pak Keran, urung Pak Keran. Kok semrembet kuwi lho. Lah ning ngarepane Pak Keran bareng. Enak jangan asam kecut sambele kemandi nyabane bubar nyambut gawe yang laut tempe kendangmu ora apa enak iki kendange enggak apa enak si orang Banyuwangi kuwi Jember sing gedepek kuwi kuwi kendang Edi kuwi kuwi Jember kuwi kendang ngene iki lho kowe sing balungan tak warai aku wong Banyuwangi kan ayo nono nene nono tak tunggelang tak ketong diding brak diretok tungtok dang
bledos. Cakepku bos. Lagune enak. sing suwi lho Mas. Bos Arif enak lho yo Enak, apa kendangane wah enak tenan. awakmu. Wis nganggo kuwi enak. Pak Yes ngene-ngene. Lanjut. Lo lo le le lo le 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 lo le lo lo le lo. Nanti tong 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 ting tong tang tang ketong tang tang ketong tang tung tang ting tong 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 tang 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 tong tang ting tong ketang ting tong ketang ting tong ketong tang ting tong tang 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 ting tong tang tong tung cetang cetong cetang bisa bisa dong bisa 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 dilo tong ketang ketong dulu tong cangkeme kasane muruh lah men. Katene cilik seneng. Lo le lo le lo. Bandinani Ini sebab sambil ini karo Pak Yesi mung 100 cangkeme sancane bokso. Gue nek kendang kaya nyapa cangkemku. matur nuwun. Urung. Nyanyi urung. Iki mau lagi percobaan. Percobaan. Mula bocah kok gara dikeki mesti matur nuwun karo bojone barang dikeki ya matur nuwun. Ngono ku lho mesti. Lagi umpama. Sampai ukul sampai kolesterol. Oh tidak bisa, monggo sambil kemani. Oh terima kasih Mas. Oke, matur nuwun. Matur nuwun. Ajane Pak Yesi bolo. Pak Yes. Aku ora bolo. Nang kene terus. Kok gur ngarep terus lho. Maksudnya piye? Kok gur ngarep terus buri kancane akeh wi. Lah iki mah diomongne khusus mburi donga. Mosok. Kena kene mau Mas Arif. Iki urung ya. Tak jenengan anggere iso yo entuk. Tapi niki mboten ateges namung niki. Mangke kan niki wonten sine-sine tesih. Ya, betul. Saderenge niku kersane niki duet riyen Siap. kalih Hadine. Amit nuwun sewu karena Mbak Nyiliti. Oh ya. Ini kan ada acara di Tuban. iya. Jadi nggak bisa ke sini. Oh, Mohon maaf karena emang ada keperluan. Iya. Mohon maaf tadi Mbak Nyiliti itu lagi periksa jadi borok. Iya. Ya. Ini ada yang Untuk dinamakan Mbak Nyipoan. Nyi. Oh. Nyipoan. Kuwi apa keturunan to, Pak? Keturunan. Jadi iki gak iso omong. Jadi kok meneng lah ini gini. Mari ngono nyumet mercon. Sepotan. Ben nyanyi kok nyanyi wong loro ya? Iya. Iya. Oke. Yuk kita tampilkan satu artisnya. Nyipongan. Matane uran. Ya kaya apa no suwi. Kaya apa? Kowe iki lho nyapa? Sing macak dudu awakmu lah kok. Sapa nyelpo mas sapa? Oh, ambil wamis. Piye to? Nuwun sewu Mbak Yu, nuwun sewu menika kan kula aturi Mbak Engineer. Nyapa jegigis ya? Kaya apa sing bolak-balik. Adek sithik udele ra ketok. Nuwun sewu Mbak. Lah. Nggih. Dadak diundang Paring asma sinten nuwun sewu paring asma sinten. Namanya Duet kalian Mbak siapa? Probo. Kenalan dulu. Kenalan mas. Karena tak kenal maka tak cipok. sayang. Iya. Sugeng dalu. Nggih. Dipun tepangaken nami kula Kati Doradori harum mewangi sepanjang hari anake Mami Susi. Iya. Kati. Kati. Oh berarti lak diceluk Nyi. Nyi Kati mas. Berarti rawesi no kuwi. Rawesi. Tangane sampe no kiting apa piye Mbak? Wedok mas. Oh nak wedok ngene ya. Wedok iki ngene. Lanang ngene. Oh iya. Wedok ngeten nggih. Ngeten. Nuwun sewu kalian Mbak Probo tepang napa mboten? Sapa? Probo. Ya ampun. Piye? Oh, kok wah lho. Ku lho karo Probo. Iki lho. Ya ampun, Prop. Mosok lali aku kancamu SMKI. Ya ampun. SMKI kuwi sekolah menengah. Kejuruan seni. Tapi lo kancaku gak kaya modele mangkok soto ayam lo. Nyeraimu kok kaya mangkok, Lali Mas BM Mas, lali. Mosok ora eling aku. Sapa? Mita. Mita apa Kati? Kati kok Mita. Kok mulah malih to? Di sekolah suruhanku Mita. Miftah. Mita. Mentala tak puluk lambene. Mita. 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 Jadi Mita. Ya, Gak lu. Mita, ya ampun, Mas. dalam Aku rene mau keblasok lho, Mas. keblasok ke pundi Mbak Yu? Aku mau nih goleki ning uwot.
Terus pindah saiki aku, Mas. Ning ndi saiki? Lubuk. Saiki ning Lubuk kowe. Lubuk kuwi ndi ya? Heh? Lubuk. Taman Safari letter S. Ngawur Mas aku. Aku Ngawur ku ora enak saiki ngawur. langgananku ra roh. Iya apa? Pakde Paralon. Pakde keran. Pakde kran, pakde sopran. Pakde kran lho. Lah iya krane nek paralone. Nun saya Adik, Mita. Mita. Elmen kok Mas aku. Puluhan lho Nduk, nembang nggih, Nduk. Nembang. Nembang. Lagu Lagu napa nyuwun sewu? lagu apa? Lagu statue Rajaman. Lah Gak terus zaman. Lagu statue itu Isu-isu iso ben kirong taun seteluk kok ketok ngene. penyeh. Ya ora Mbak Yu. Nyapa aku kok maca ngene. Bas. Stage ku TikTok viral lho ya. Kon kok ngeremehno, he? Viral-viral apa ngene iki lara kelakuan iki. Nyapa? Nyapa kancane moro disuguhi sanggul. Lha terus ya kuwi lho. Orang ngene lucu. Berarti iso wae dagel. Lah, wong-wong tekon, "Mbak, kok enggak pakai tai lalat? Ini sudah pakai tai kirek." Ya iki lho jenenge tai lalat. Tai lalat, tai kira gedhi. Lah iki Pak. Ben mek Gedene ya. Diwenehi tali lalat kuwi ben manis. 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 Oke. Nembang iso ya? Bisa. Mita. Mita. Ya, nembang iso ya, Nduk? Bisa no, Mas. Gak karo ah Mbak. enggak mau ah, kamu kayak Nembang. Iki ngene-ngene kancane Aku dhewe. balik, aku balik. Modele kaya ayu-ayu kok. Aja nesu. Iki kok njaluk ludrukan nuwun sewu lho. Permintane pemundhutane ludruk sarip tambak osok. Membunuh Mita. Gak ngono, Mas. Dadi ludruke iki ludruk tarip tambak Oslo. Aku dandan ngene iki selentem games. Mosok nuwun sewu. mau nembang apa Miftah? Lagu kecantikan. Oke. Lagu terbaru. Kecantikan. Saya belum tahu loh itu. Saya belum tahu loh. Lagu apa kecantikan Mungkin gitu, terbaru. tahu. Oh, itu apalagi itu siapa sih, Mas? Itu ngomong aja itu. Dalang yo ngomong Bu kae. Ibu, goblok. Bu Cangi. Lah menengi bisu Dalang. oke kok. Dalang. Iya. Wow, seragamnya kayak seragam drum band. Matamu. Kuwi rendo yo. Rendo. Rendo. Redo. Koyo brambet. Iku payet biasa. Payet. Ngerti? Heh? Ampun. Pikir saya kok ada mayoran. Padha ki karnaval kae. Apal le. Dalang seje dhewe iki beda karo liyane. Ah, oke. Kok ngono aja. Kecantikan, Mas. Lan to. Koyo entung. Masalah. Ndase utul. Utul ndase. Omo. Ya kudune yo ngono kuwi, dadan wedok ya sing demes. Dendang. Asoy. Asik. Kecantikan. Alan-alan, Mas. Permisi, Mas. Cerewer-rewer ambiar. Asik. Mas, apa aku iki isih kurang ayu, apa kurang seksi? Thomas, Mas, apa aku iki isih kurang ayu, apa kurang seksi? Thomas, Mas, apa aku iki isih kurang ayu, apa kurang seksi? Thomas. Thomas kok terus lagumu ki sing dua wono lho kaya iki lho lagune api-api. Aku mau lo ayang-ayang. Ayang-ayang. Lagu apa arang-arang? Ayang-ayang. Ayang. Arang-arang iki malah sampe. Ayang-ayang iki lho. Ayang-ayang cepet nadanya. Ayo ayang-ayang wong loro. Ayo. Ayo sing api. Rambutnya kobong. Kang Mas kowe sing sayang Asik. ralilo aku kelangan Kang Mas Gusti gade Mohon maaf, Pak Yes, ada sinden epilepsi. Kene bebek. Allah, Bojoku, Pak. beb, Beb, bojomu bebek ya? neng omah nyeluk mie parmi. Parmindas. Nyapa? Sini, Wong sini. loro kok sirik. Sirik, sirik iki tanda tak kirik kowe iki. Lah kuwi lho, alah kuwi lho paling ora bojone wi.
Bojoku blok goblok. Lah sing wedok kaya ayu kaya widodari. Lah terus. Lah sing lanang kok blekok montret. Ya Allah wong bagusnya kok kene. Kowe aja ngenyek aku timbangane bojomu awireng. Awireng tapi kan Kowe keliru. maksudnya tonyonane banter lho. Kowe keliru iki bener pasangan serasi. Lah terus. Lah kowe ning Blitar bojomu mau ulehne Rembang. Lah, kleru. Keliru. Hah? Keliru kowe. Kleru yo jolne. Ngawur. Amin ya Allah. Enggak maksudnya kok kleru. Besok nembang anu adik Dalam. mama. Iya Papa. Mama. Ya aku lak nyeluk mama, jane kan marpuah. Apik bojone iki. Sapa jenenge? Mau nyeluk mama. Mama. Iya. Iya Papa. Oh, dia kenalnya tak pangkur langsung. Nembang lagu Banyuwangi. Kan tadi kan lagu Sidarjo apa Sambal Kemangi, Surabayaan. Terus mari ngono kulon saiki etan. Aku manut sampean. Lagune apa? Bokong Sepok oke. Apa sembarang aku manut. Sing kena bokong grepes. Grepes Iki mau ya apik kuwi. Greges kuwi lho. Oh, greges. Oh iya. Oke. Ayo. Apa? Kancing manis. Kencing manis. Kancing manis ombeni kula. Ya bongko ngono. Cek mas bobone gula ya bongko ngono mas aku. Lagunya Ya, oke. Apa? Oke. Lagunya apa? Sebentar masih berbicara. Oh. Greges. Oke, siap. Iso tak cayo apa Ayo, iso. siapa sing ngoreng? Ayo gini sini. Ayo Mbak. Sini. Hari manis. Ya yang belum sini. Iki tak golek sing iki. Kok bokong kemok? Greges. Greges. Oke. Lagune Grigis sing Iya. lagi booming. Ya. Nanti mbak-mbak ibu-ibu bisa Velocity. Velocity. Asik. Nanti Oke. kita up di situ dari Velocity Ya. diambil sama kamera kan. Oke. Loh Mas Petro pun rawo. Monggo nderaken. Iya. Dilajengaken. Loh nderaken lho. Lah ceritane tesih kathah kula teng mriki mawon. Kula nang gone niki. Lagi asik-asike lho iki. Nggih mboten. Aku urung nyanyi lho iki. Pun ampun. Dijeng mawon. Kan bulan depan tesih wonten kathah. Ngoten nggih. Nggih, monggo Sembah nderaken. nuwun Nggih. kagem sedaya warga Sendang Rejo mliginipun sembah nuwun kagem Pak Tony Hartono Nggih, Pak Sembah Sukran. nuwun mugi tansah Pak pinaringan Bupati, Pak Kang Rawo. Bupati. Nggih. Sedayanipun mugi tansah pinaringan berkah pitulungan Amin, ayu maning amin, Gusti. amin. Ngoten nggih. Kula tak nglajengaken ringgitan. Monggo. Amargi lakonipun lakon baku. Iji. Pamuritanipun panci luar biasa. Iji. Abot lho. Aji. Dalang lakone mak romo. Iji. Abot tenan. Alah, monggo. Sembah nuwun tak percaya Monggo nggih tak nderaken. lajengaken. Nggih.